maju. Kula sangoni. Engko nek apik tak tambahi maneh. Nggih. Nek gak apik ya ora sida tak sangoni. Siap. Coba lanjutkan ini. Kaping telu asih. Bocah cilik-cilik. Danae ngesurah. Yo. Aja dilokno. Niki wis bener iki. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik. Ulur. Nggih. Mugi-mugi ingkang sampun basah-basahan demi hadir teng mriki diangkat derajate kali Gusti Allah. Nggih. Ya Allah melasih rek jemek kabeh ngoten ya Allah. Nggih, mugi-mugi paringi rezekine lancar. Cita-citanya tercapai. Monggo seneng napa sedih sakniki? Seneng. Nek seneng ndang donga sing apik-apik nggih. Monggo nek atine lagi seneng, monggo ndonga sing apik-apik. Ya Allah, meskipun kula diterpa hujan, meskipun kula basah, keploh, nek basane tiyang mriki keploh napa? Lebos. Ya Allah, meskipun kula wedhus, meskipun kula lebos kan ya. Lebos. Walah klebos. Insyaallah kula mawon sing mboten udan-udan kademen apa maneh sing jemek-jemek ngeten iki. Tetap semangat nggih. Sekali lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasuqul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Maka min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwata illa billahil alil adim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang tumut hadir sakmenika, ingkang kawula hormati. Ngapunten, boten kula sebataken amargi tulisane gak iso diwaca. Oh niki. Niki nggih mboten wonten asmanipun, kula sapa mawon. Kang kula hormati Bapak Bupati, Bapak Camat, Bapak Kepala Desa napa niki? Kuwagengan. Alah wangel. Kang kula hormati segenap perangkat sedesa Banyu Sidi. Ingkang kula hormati Haji Agus Ulin Nuha, Haji Darman ingkang tumut hadir dan semua para jamaah ingkang dimuliakan kalian Allah. Pertama yang paling utama alhamdulillah operator volume mikulo dibesarakan malih biar tidak kalah dengan suara hujan. Operator miknya teng pundi? Nggih. Pertama yang paling utama malih.
Malih gedekne malih. Kepireng mboten sebelah mriko? Mboten. Mboten kepireng. Malih. Alhamdulillah kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Kae sedaya sehat kabeh nggih. Mantun pengaosan ojo sakit nggih. Donga sedaya pompong lagi seneng, donga sing apik-apik, doa orang yang sedang bahagia niku cepet diijabah kalih Gusti Allah. Sing penting apapun kondisinya tetap ngucap alhamdulillah, diwehi udan alhamdulillah, tetap dinikmati, tetap disyukuri, tetap dirasakno bareng-bareng. Ngoten nggih? Isok ngaji alhamdulillah, sok sembayang alhamdulillah, sok silaturahim alhamdulillah, keluarga bahagia alhamdulillah, urip disyukuri alhamdulillah. Salawat salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Monggo sedaya mau sholawat saderenge dilajengaken. Khusus sholawat niki kula mboten usah diiringi. Niki keberapa kalinya kula ten mriki? Oh nembe pertama, niki nggih nembe ngiringi kula nggih niki. Nggih, sholawat niki kula mboten usah diiringi, mangke untuk sholawat selanjutnya kula diiringi. Sholawat niki bene mboten usah diiringi, mboten usah dibackingi, bene ben wonten suarane kula tok kalih suarane jamaah. Ngoten nggih? Sebelah mriko ingkang mboten kudanan, semangate ojo sampai kalah karo sing kudanan-kudanan. Ngoten nggih? Sing kudanan ae muni nggih, sing ora kudanan nggih. Ojo sampai kalah kalau sing keploh-keploh niki, sing kelebus-kelebus niki nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Bila ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min bi ahlil bad riya Allah. Monggo. Salat Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah pengaosan sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing gak ada utang mugi-mugi lunas utange. Sing amine banter utange tambah akeh. Insyaallah sedaya sehat kabeh nggih. Biasane nek pengaosan kados ngeten niku 1 atau 2 orang itu pasti ono sing asline awake gak enak.
Ono sing pasti awake asline loro, tapi saking kepengine hadir pengajian, boleh hadir sedaya. Tapi kula sarankan nek jenengan awake mboten penak, mulai detik ini niki kan hujan. Kula kuwatir jenengan tambah sakit, mboten napa-napa jenengan istirahat rumiyin. Ngoten nggih? Tapi insyaallah kula tingali niki sehat-sehat sedaya nggih. Nggih, alhamdulillah. Dados ngeten Bapak Ibu sekalian, niki acaranipun adalah Merti dusun. Merti dusun niku napa? Oh, bancaane desa ngoten nggih. Bancaane desa. Nah, ciri-ciri desa, ciri-ciri sebuah desa niku makmur. Ciri-ciri sebuah desa iku wargane rukun-rukun, makmur, itu ciri-cirinya wonten kumpul-kumpul. Tak baleni malih. Ciri-ciri sebuah desa itu makmur, ciri-cirine niku wonten kumpul. Nek mboten makmur gak kira berhasil gawe kumpul-kumpul. Maksudnya kumpul-kumpul niku bagaimana? Kumpul-kumpul kados ngeten iki lho. Ngeruntel-ngeruntel, dempet-dempetan masih lemu-lemu. Jenengan kuru, nggih liyane sing lemu. Kunci sebuah desa itu makmur ketika adanya kumpul-kumpul. Napa malih kumpul-kumpulnya pengajian. Nyun sewu, wong nek budal pengajian yang pertama kali niate napa? Jenengan niate ngaji napa niat nyawang ning umi? Oh, kali-kaline. Nggih. Teng mriki basane ngapa napa mboten? Mboten. Paham to nggih? Awal niat pertama niate ngaji. Niate ngaji. Sing pertama iya ngaos. Niat ngaji sing pertama, yang kedua bonus nek nyawang iku bonus. Yang ketiga dalam rangka nyenengno, makmurno desa. Adanya kumpul-kumpul niki gawe desane makmur. Bukti adanya kemakmuran di dalam desa niku wargane senengane kumpul. Apalagi pengaosan kados ngeten Bu, ngapunten. Wis diadakne pengaosan ternyata udan, tapi jenengan semangatnya luar biasa tetap dugi. Mugi-mugi diganti Gusti Allah rezeki sing kathah. Amin Allahumma. Apalagi sekarang kita sedang berada di bulan Januari. Sekarang kita sedang berada di bulan Januari. Sekarang kita sedang berada di bulan Rajab. Di bulan Rajab ini amalan apapun sing apik-apik dilipat gandakan. Jenengan misal budal pengajian oleh pahala siji niki didobelno dadi loro. Napa nek basane didobelno ta mriki napa? Nek Surabaya ditikelno. Didobelno dadi loro. Di bulan ini ngapunten seperti yang kita tahu ada 3 bulan yang letaknya berdempetan. Ada 3 bulan sing letake berdempetan niki barokah kabeh. Napa mawon niku? Rajab, Sya'ban, Ramadan. Oh, mboten semerap nggih. Oke, jajal. 3 bulan itu namanya Rajab, Sya'ban, Ramadan. Jajal, sakniki bulan-bulan Hijriah dari awal bareng-bareng nggih. Lah apal to nggih? Ayo coba Muharram, Safar, Rabiul, Jumadil, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Dzulgembul. Sareng-sareng. Oh nek bahasa Indonesia mboten semerap nggih. Jajal Jawa. Nek Muharram niku napa Jawane? Ayo bareng-bareng. Yuk, surah wes. Gawe sing apal surah, sing gak apal mulut. Mboten napa-napa pahami basa Jawa nggih. Gak apa-apa.
dakwahnya para wali riyen niku nggih tenggene area Jawa niku mangkane wong Jawa-Jawa. Makane nama-nama hari itu kan ngikuti orang Jawa. Dulu nama hari niku mboten Senin ngoten mboten. Al-Isnin dadi Senin. Selasa dadi Selasa. Arbi'a dadi Rebo. Khamis dadi Kamis. Wajar ilate wong Jawa. Di 3 bulan barokah ini diharapkan kula jenengan memperbanyak amalan-amalan karena pahalanya didobel-dobel. Jajal, kula tanglet, jenengan semerap napa mboten barokah niku napa? Halo. Sebelah mriki halo. Apakah kau bisa melihatku? Nggih. Barokah niku napa? Barokah niku ziyadatul khair, tambahe kebagusan. Ana uwong tambah suwe, tambah soge, tambah loman. Tahu loman? Berarti dunyane dunya barokah. Ana uwong tambah suwe, tambah pinter, tambah ilmune manfaat, berarti ilmune ilmu barokah. Ana uwong tambah suwe, tambah suwoge, dunyane dunya manfaat, berarti uripe tambah barokah, bertambahnya kebaikan. Ngapunten, saya angen-angen. Biasanya barokah itu lebih akrab dengan yang namanya wanita. Ngapunten sing di sekitar panggung ampun ngedumel piyambak. Ayu. Gak tau ndelok wong ayu ya. Biasanya, niki hujannya mulai redang ya. Biasanya barokah itu lebih akrab dengan yang namanya perempuan. Tak baleni maneh. Biasanya barokah niku lebih akrab dengan yang namanya wanita. Nyaut nggih? Ayo. Biasanya barokah niku lebih akrab dengan yang namanya Kenapa kalau bilang seperti itu? Karena seorang wanita biasanya mindsetnya adalah hidupnya harus lebih baik. Gak apa mboten? Itu wanita. Seje karo pria. Nek laki-laki, wong lanang itu dia lebih bangga kalau dia punya mindset idealis, teguh pendirian, istiqomah. Itu laki-laki. Nek wong wedok niku pengen luwe apik maneh niku wong wedok. Tak buktikan. Perempuan di usia belasan sampai umur 20 tahun biasanya mendambakan laki-laki yang tampan. Ayo, nggih napa mboten? Oh, masih mbah-mbah ini tahun nom. Ketika wanita di usia 20 tahun dia mendambakan laki-laki yang tampan. Ketika wanita menginjak umur 30 tahun yang didambakan adalah laki-laki yang mapan. Mergo wong wedok umur 30 tahun niku wis ngerti 10 tahun aja ngerti duit. Ketika wanita menginjak umur 40 tahun, niki lebih baik. Ketika wanita menginjak umur 40 sampai 50 tahun, yang diidam-idamkan adalah laki-laki yang punya kedudukan dan jabatan. Nek gak percaya, wong wedok niku seneng nek bojone disebut. Nggih napa mboten? Jajal, ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa, bojoku iku. Nggih napa mboten? Itulah wanita. Pengen lebih baik. Ketika wanita menginjak umur 50 tahun, ngapunten, di umur 50 tahun ini performa seorang wanita mulai menurun. Onderdel mulai sapa muni rusak iku mau. Merotol astagfirullahaladzim. Sing halus ngono lho bosone, apa? Kok iso ambrol iku lho. Performa seorang wanita mulai menurun.
yang diidam-idamkan oleh wanita usia 50 tahun biasanya laki-laki yang punya kesetiaan. Sing diharapkan laki-laki yang setia. Perempuan itu pengen lebih baik, lebih baik, lebih baik, lebih baik lagi. Ketika wanita berumur 60 sampai 100 tahun yang diidam-idamkan adalah laki-laki yang punya ketakwaan. Mergo ngerti nek wis ape. Itu wanita. Pengen lebih baik, lebih baik, lebih baik lagi. Kalau laki-laki beda. Laki-laki itu prinsipnya istiqomah, teguh pendirian. Jajal kula buktikan. Laki-laki berusia belasan sampai 20 tahun yang diidam-idamkan adalah wanita yang muda dan cantik. Ayo nyaut sebelah kini. Ketika laki-laki menginjak umur 30 tahun, yang diidam-idamkan adalah wanita yang muda dan cantik. Istiqomah. Ketika laki-laki menginjak umur 40 tahun, yang diidam-idamkan adalah wanita yang muda dan istiqomah. Niki ngajeng panggung aja ngowo ae nggih. Nyaut nggih. Paham basane kula to nggih? Ketika laki-laki menginjak umur 50 tahun, laki-laki mengidam-idamkan wanita yang muda dan muni cantik, ayo. Cantik. Ketika laki-laki menginjak umur 60 tahun, yang diidam-idamkan adalah wanita yang muda dan istiqomah. Bahkan ketika laki-laki berumur 80 tahun, 80 tahun itu lak wis tuwek to nggih Bu nggih? Nggih napa? Oh nggih nggih. Oh nggih nggih ben ketinggal sing mburi. Nggih. Ye, awas. Pelan-pelan. Nggih. Ya, aku tahu dirimu ingin buat status toh nggih? Nggih. Ayo cepetan foto dhisik cepetan. Nggih. Pon temeriku mawon. Ayo wes cepetan foto. Sampun? Sampun? Sudah? Nggih, sampun? Nggih. Sampun? Nggih, gantosan nggih. Sinyale mboten enten. Tapi mangke nek pas kula ngomong sedaya fokus teng kula nggih. Janji. Sampun? Nggih, ya gage ndang gawe status nggih. Sajane ngaji ku gak patek penting, sing penting wong gawe status. Sampun? Nggih. Teng mriki gak ono ta wong sing ayune kaya aku. Iya ya akeh. Sampun? Sebelah mriki sampun? Sampun nggih? Sampun nggih? Pun lajeng. Nah, wis gawean story cepetan.
Allahumma sholli ala Muhammad. Balik malih. Ketika mendengarkan kata barokah itu lebih akrab dengan yang namanya perempuan. Laki-laki itu cenderung bangga ketika dia bisa istiqomah. Buktinya dari umur 20 sampai 80 tahun, bahkan saya yakin sampai umur 100 tahun, yang diinginkan adalah wanita yang muda dan ana sing muni gak percaya. Wong kula mau liwat ayo ana wong ra duwe untung muni anake ta apa. Jadi kita berharap di bulan Rajab ini banyak kebaikan-kebaikan yang bertambah. Banyak kebaikan amalan-amalan yang kita lakukan. Makanya Kanjeng Nabi nek ndonga, jangan suwit-suwit nggih. Makanya Kanjeng Nabi nek ndonga, kula yakin semuanya sudah familiar dan sudah tahu, ada doa yang diajarkan langsung kepada Kanjeng Nabi kepada kita semua. Doanya pripun? Saged nggih? Allahumma ayo Allahumma ayo Allahumma mriki gak krungu suarane. Allahumma barik lana fima rozaqtana wakina adzabannar. Lha jenengan ki ngowoh tok lho. Monggo sareng-sareng nggih ben luwih gampang ngeten. Allahumma barik fi Rajab wa wa ballighna Rama waghfir lana. Ngeten, untuk yang belum hafal jenengan kula izinkan untuk mengvideo. Mengko sampai griya disetel. Nggih. Mboten napa-napa, nek wonten tiyang mboten hafal itu jangan diilokkan. Diilokkan itu ya diilokkan pokoknya. Ngoten nggih Bu nggih. Sing dereng hafal monggo di video mboten napa-napa, sareng-sareng yuk. Allahumma barik fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Bana waghfir lana. Allahumma Rabbana. Apa mau awalnya? Allahumma. Iya ya, mosok menungso gak oleh lali. Allahumma barik lana. Ya Allah, berkailah kami. Fi Rajab, di bulan Rajab, Sya'ban. Dan ya Allah, berikan kami umur panjang ben awak dhewe niki saged menangi bulan Ramadan. Biasanya nek temriki jenengan Ramadan poso napa mboten? Poso nggih. Tapi ngerokok. Ketika di bulan Rajab perbanyak amalan karena amalan dilipat gandakan. Apalagi di bulan ini terjadi peristiwa yang namanya Isra Mi'raj. Ngapunten, peristiwa ini itu dilewati kalih Kanjeng Nabi yang dimana Nabi itu mendapatkan perintah pertama kali, perintah sholat. Makanya saking pentingnya sholat, itu perintah sholat itu disampaikan langsung dari Allah tenggene Kanjeng Nabi tanpa perantara. Nek jenengan tahu ada siiran ngeten. Sholat jagae agama sing durung sholat padha lakono no karimunin no rek ya Allah.
Ya Allah, karimunin noe males rek. Ayo mana. Salat cakae agama. Sing durung salat padha lakono. No. Sing kene Balen tak baleni. Mereka tetep melu nggih. Kula tak nyawang mendeliki wong kene. Salat cakae agama sing durung salat padha lakono. Maksiat penyakit agama sing seneng maksiat padha asli budaya Surabaya Cakartolo. Sing salat muga-muga umure dawa. Amin. Ayo. Sing salat muga-muga umure dawa. Sing gak salat ndang. Sapa ngomong mati ya iki. Nang salat to. Mari ngono wonten ditambahi namine Jula Juli. Pripun? Mula salat ayo dilakoni zuhur lan asar cok kanthi lali. Maghrib isya ojo ketinggalan. Subuhane ojo ketinggalan. Mula salat ayo dilakoni zuhur lan asar cok kanthi lali. Maghrib isya ojo ketinggalan. Subuhane ojo ketinggalan. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ancene budayane wong kene ku nek ndelok ngeten iki mek ngowoh tok ngoten niku nggih. Nggih, tak maklumi. Nggih. Memang di sini ku nek dikongkon muni no ngono rada males nggih. Lakono. Tak baleni malih tapi jenengan luwih semangat malih nggih. Kondisinya niki dingin. Kalau jenengan tidak semangat, dinginnya semakin kerasa. Nggih? Hidup itu berat. Tapi kalau jenengan seneng, kalau jenengan bahagia, tidak akan kerasa berat. Ngoten nggih Bu nggih? Makanya kalau jenengan dikengken seneng, kalau jenengan dikengken bahagia. Makanya bener, buat apa susah, susah itu tak ada kok. Sik, nggih. Pas sholawatan diiringi, sik bene kula tak nyanyi-nyanyi ambek wong-wong gendeng iki. Malih, buat apa susah itu di sini senang di sik. Iya, tepuk tangan anak-anak. Nggih, kula baleni malih jenengan sing semangat nggih. Ate ana sing mingkem, ate ana sing mecucu ae. Tak dungakno sandale ilang. Ayo nggih. Salat cakae agama sing durung salat padha lakono. Awas sing mecucu cepet tuwek. Maksiat penyakit agama sing seneng maksiat padha salat muga-muga umure dawa.
Mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar aja nganti lali magrib isa aja ketinggalan subuhane aja keritan mula salat ayo dilakoni dhuhur lan asar aja nganti lali magrib isa aja ketinggalan subuhane aja keritan. Pun, insya Allah sampun kondusif niki nggih. Alhamdulillah. Boten apa. Ndak jadi kena. Panjenengan penasaran kena. Maju. Kula sangoni. Nggih, sik, hop, mari kita sangoni. Sabar. Foto toh? Foto ya, foto. Iya. Nggih, mari ki tak foto. Tapi kula tanglet riyen. Jenengan tiang mriki? Boten. Oh, mboten tiang pundi? Magelang. Pasar Bondolo. Magelang yo kene iki Magelang. Oh, lain niki mboten Magelang. Oh, niki Pakis. Oh, sanes Magelang. Oh, nggih. Magelang kan kabupaten. Ini ngomel kabeh. Nggih. Mangke kula sangoni purun mboten? Purun. Nggih, purun. Sebelum itu, ngeten. Kula kepengin jenengan lenggah-lenggah mriki pinggire. Mboten apa-apa, gak apa-apa. Nggih, daripada basah to nggih. Nggih. Ngapunten. Biar jenengan kenal kalih bupatine pun nate kepanggih dereng. Oh, akeh sing dereng, akeh ternyata wonten sing sampun. Nggih. Niki kebetulan Pak Bupati hadir. Biar Pak Bupati menyapa jenengan ngoten nggih. Ben jenengan semerap ngoten nggih. Jajal pundi Pak Bupatine sing pundi? Oh, teng transit nggih. Monggo Pak Bupati kula tenggoh mriki. Nggih. Sabar nggih. Nggih. Ngapunten, tiang mriki ki ancen lemu-lemu ngeten iki ta? Nggih, mangke biar menyapa jenengan rumiyin. Ngapunten, kula sajane ket mau iku ngempet. Kebelet. Jenengan sabar rumiyin nggih. Bene gen selawatan riyen terus Pak Bupati sambutan atau yang mewakili mangke setelah itu kita lanjut bertemu kembali. Ngoten nggih? Nggih, kage. Jenengan mangke sabar mawon tenang, kula sangoni. Tapi nang kene dhisik nggih. Nggih. Utawa nang kene melu nyanyi. Pundi? Sampun. Monggo dikasih jalan nyanyi setunggal lagu mangke.
kagungan menjadipun Bapak Bupati Magelang, menjadipun Bapak Yainal Arifin SIP kasuwun kepareng kula dherekaken tindak saking sasana Palerman tumuju wonten ing sasana pangandikan sasana sabda. Cek pun mau sing kula janjeni tak sangoni mau sing pundi nggih mriki oh iki rada apik modele kelambine nek mau koyok penari balet nggih lah napa mau kok dicenceng sampai tutup dengkul. Ternyata mriki basane uwalus nggih. Oh nggih, kula tak ngomong uwalus lak ngoten nggih. Nek ngomong niku basa aluse napa? Oh ngendika nggih pun, kula tak ngendika alus mawon nggih. Pantesan ket mau kok kalem-kalem. Ternyata Pak Bupati ini pas ngomong ternyata uwalus banget. Padha kaya wong Surabaya. Ora usah gak terima wong Surabaya ya basane ya halus-halus. Nggih. Wonten mik malih mboten? Cek. Napa-napa? Mboten napa-napa. Ya Allah paringi ikhlas. Sedaya monggo ngelus dodone ya Allah paringi ikhlas. Sedaya monggo malih-malih ya Allah. Sedaya paringi ikhlas. Nggih. Asmanipun Ibu? Ibu Sri Haryani. Ibu Sri Haryani. Kebetulan wau kula mantun disangoni kali Pak Bupati. Kula sangokke jenengan. Purun kula sangoni mboten? Purun. Saking pundi Ibu? Saking Magelang. Magelang. Nggih. Ini jenengan kenal kali kula napa mboten? Ngertos lewat YouTube. YouTube. Sinten? Nami kula sinten? Oh, tahunya cuman Umi Laila. Ah, nggih. Saking Surabaya. Nggih. Kalau jenengan mau kula sangoni, kene cukupna sangoni. Engko nek apik tak tambahi maneh. Nggih. Nek gak apik ya ora sida tak sangoni. Siap. Coba lanjutkan ini. Kaping telu asih. Bocah cilik-cilik. Danae Rasulullah. Aja dilokno. Niki wis bener iki. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik. Ulur. Grogi mi. Oh grogi, ayo. Coba saiki versi gak grogi. Kaping telu asih ning bocah cilik-cilik sedulur. Nggih gak apa-apa grogi, ya bernafas sih, bernafas. Nggih, dipakai mic-nya. Mboten ngira to kok iso sepanggung sama Umi Laila niku kula ngimpi apa jajan. Tetep grogi to Mi. Iya, ayo. Uga gawe becik. Kaping papat Ika. Saya nyanyi dhewe kaping telu, ayo kaping telu. Kaping telu. Oh, meneng kabeh. Ayo, iki dhewe. Ayo, pakai. Ayo, dipakai mic-e. Kaping telu asik ning bocah cilik-cilik sedulur. Ya pon. Jenengan kok moro-moro tutuk sedulur iki. Ya nggih. Iku saking ulama Nggih pun, nggih mboten saged mboten napa-napa. Lagu sembarang sak kersa jenengan sagete napa? Napa? Sak kersa jenengan biasane nyanyi napa? Hop, meneng kabeh. Ayo sembarang sak kersa nyanyi dangdut boleh sembarang. Solawatan boleh. Ayo. Apa?
Sakerso, ayo. Oh, gak sida disangoni berarti. Shh, diem. Ayo. Ngomong. Terus nyanyi. Apa? Nggih pun sakerso. Oh, mboten iso nyanyi. Nggih pun. Lek ngoten napa baca Quran mawon? Oh, mboten, liyane napa? Pun, gampang mawon nih, gampang. Tolong baca surat Yasin. Yasin mboten apa? Nggih. Apal nggih, Apalin apa? Nggih nek Yasin kabeh mboten apa. Nggih. Napa apalin? Apil enggak? Kul huwallah. Ya. Hop, meneng kabeh. Diam. Ayo. Kul huwallah. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu tadi surat apa, Bu? Al? Itu tadi surat apa? Qul huwallah. Nggih, gak apa-apa. Mboten napa-napa. Asmane Ibu sinten? Sri Haryani. Bu Sri Haryani. Ini ku wau surat Al-Falaq. Niku. Mboten napa-napa. Tenang, mboten napa-napa. Surat napa wau? Surat Al-Ikhlas. Sekarang coba baca surat Al-Baqarah. Ya pun, 100.000 untuk Bu Sri Haryani. Alhamdulillah. Nuwun nggih, semoga panjang umur, Nggih. sehat selalu, dilancarkan rezekinya. Niki damel mic dungane sing apik-apik monggo. Mugi-mugi Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi Umi Laila paringi sehat selalu, dilancarkan rezekinya, diparingi umur panjang, sing berkah barokah. Kula iso melu ngempek rezekine. Amin. kula iso melu ngepek rezekine. Oh, nggih. Kurang mboten? Iki ditambahi. Kurang mboten? Nggih nek ajeng tambahi purun. Oh, purun kabeh. Bagi wong sakmene kae. Bu Sri Haryani. Mugi-mugi jenengan paringi istiqomah. Amin. Nggih. Amin ya Enjing. Allah nggih. Anu nggih, minimal jenengan sering tumut pengaosan nggih. Nggih. Utawa majelis sholawatan nggih. Nggih. Nggih, dadi kaping 3 AC sedulur. Mboten itu tidak akan terjadi. Nggih. Mergo seneng maca Selawatan. sholawatan. Kaping 3 AC. Ing bocah cilik-cilik katarang seneng dadi becik. Nah, pun saged to nggih? Pun saged nggih? Insyaallah. Insyaallah pun meneng kabeh. Ayo meneng kabeh. Kaping 3 AC. Ning bocah cilik-cilik katarang seneng Uga marang. Ayo. Uga Kaping 3. asing ning bocah cilik-cilik. Mboten napa-napa, tepuk tangan. Pun. Nggih, sami-sami. Allahumma sholli ala Muhammad. Pak Datuk beli tebu. Muni cakep Pak Datuk beli tebu. Pun ngantuk tabu? Dereng nggih. Nang pasar tuku jinten. Lanjut mboten? Astagfirullahaladzim. Biasanya nek temeriki pengajian sampai jam pinten? Sampai maghrib? Oh, memang teng mriki tradisi nggih sampai maghrib ngoten niku?
Pak bojo itok. Bu, apa kabar sholatnya? Jangkep napa bolong? Ngomong bolong cek pedene. Sing bolong-bolong masuk bulan Rajab semuanya dijangkepi. Ngoten nggih? Perintah paling penting, paling utama yang dilihat langsung ketika amalan kita diperhitungkan. Sing didelok dhisik salate. Nek salate apik, lanjut. Nek delok salate kok wis elek, masih wonge uapik sregep sedekah delok salat. Oh salate elek, wis neraka dhisik, neraka dhisik. Kira-kira jenengan iki ahli surga napa ahli neraka? Surga nggih. Oh ketinggal wajah-wajah ahli surga. Mergo ciri-ciri wong ahli surga niku brengose akeh. Wak banser langsung nutupi brengose kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi mlebu swarga kabeh. Awas tapi salate. Ngoten nggih Bu nggih? Ngapunten, kalau di Mesir, bibik kula niku alumni meriko. Jadi adeke ayah kula niku kuliah tenggene Mesir meriko. Tenggene meriko, bibik kula sanjang tenggene ayah kula. Cak, nanggone kono iku gak ono, Cak. Mboten wonten. Wong lanang iku salat gak jamaah. Kabeh iku jamaah. Teng mriki masjide. Hah? Kosong. Teng mriki biasane masjide jamaahe ana wong pira? Kula tanglet pisan malih teng mriki tenggene masjid jamaane wonten wong pinten? 3 200. Masya Allah, nang jero masjid iku ana wong 200. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Mau awal kula tanglet teng mriki wonten teng masjide jamaahe wong pinten? Wong 3, siji pekon, siji kopok. Ngerti kopok? Budek. Tuwek. Jajal, kula beri contoh 2 macam jenengan pilih. Adzan yang pertama ngeten. Allahu akbar, Allahu akbar. Niku pertama. Sing kedua, Allahu akbar. Allahu akbar. Nek temriki adane sing pertama apa sing kedua? Jujur, jawab jujur. Nek temriki sing adan pertama apa adan kedua? Berarti tuwek. Coba sekarang jamaahnya dijangkepi. Ngoten nggih Bu nggih? Masuk bulan Rajab jamaah kudu tambah sregep. Ngapunten, apalagi ini ulang tahunnya sayur keliling. Napa niki? Komunitas ngoten nggih? Komunitas sayur keliling. Berarti sing hadir mriki niki bakul-bakul kabeh niki. Oh, niki saking jauh-jauh. Oh alah, ingkang hadir niki macem-macem ngoten nggih? Tapi ulang tahun sayur keliling. Oh, nggih. Mugi-mugi sedaya paringi barokah kabeh. Nggih, sing hadir mriki napa malih niki pengajiane rada ekstrim. Udan adem berdiri. Jenengan tetap semangat kabeh. Napa? Lebus. Sedaya lebus kabeh. Sing wedaan-wedaan lontor. Loh, ngapunten saya pertama kali naik panggung. Niku sing tak delok pertama kali niku napa? Alis ibu-ibu. Ya Allah, iku alis model apa? Langsung nyekeli alisnya dewe-dewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Awas guys, sholate. Bahkan orang tua ketika mencarikan anaknya, ketika dolekno anake imam, ketika orang tua mencarikan putrinya seorang suami, harus mencari sing sregep sholat. Yang pertama kali dilihat adalah sholatnya. Napa sholate? Nggih, sholatnya. Sholatnya yang dilihat pertama kali. Bapak Ibu, nek dolek mantu, kalau cari menantu, cari yang sregep jamaah sholat subuh. Yo gak enek yo angel.
yakin nang desa kene ana sing sregep jamaah salat subuh tapi umure 70. Ayo nggih napa mboten? Setelah ini salate kudu bertambah. Ngoten nggih Bu nggih? Ngapunten nggih Bu, jenengan amalan-amalan yang dilakukan ketika bulan Rajab, salat, poso. Mriki wonten sing poso? Wonten? Allahu Akbar nggih ketinggal wajah-wajah wong poso ngoten niku. Kayak wajah-wajah keluwen ngono. Poso, sedekah. Kula nderek tanglet. Nek wonten acara kados ngeten, jenengan tumut urunan napa mboten? Nggih mek bondo awak tok ngoten niku? Allahu Akbar. Parkir. Nggih. Parkir iku bayar pira? 5.000. Ngoten niku murah napa larang? 5.000 wae. 5.000 wae larang. Nggih diniati sedekah. Aku kan gak melu urunan acara iki. Aku tak bayar parkir 5.000. 5.000 lho Bu, titik nek gawe sedekah. Jajal kula tanglet teng mriki tiyange loman-loman apa medit-medit? Oh, luma-luma apa medit-medit? Loman nggih? Ketinggal. Karena orang medit itu punya ciri-ciri. Ciri-ciri orang medit itu apa? Gawe kodong abang. Kok ketepaan iki yo? Allahumma sholli ala Muhammad. Sedekah yang jenengan keluarkan itu bisa ngapunten, bisa untuk dikirimkan kepada orang-orang yang sudah meninggal. Jenengan ketika sedo, ketika mati, ketika pejah, yang dibutuhkan cuman satu nopo dungo. Nek temen iki basane dungo nopo? Dongo. Sama. Nek sama nyaut to nggih. Dadi ben mboten melongo ngoten lho. Yang dibutuhkan hanya satu napa mek donga tok sing dibutuhkan. Kenapa anak-anak kok tidak tahu caranya berdoa? Karena tidak melihat orang tuanya berdoa. Kula paringi contoh. Nak, awakmu lapo sih ngomong nang nggone wong tuamu kok kasar? Kenapa sih kamu tuh ngomong ke orang tua kok kasar, kok nyentak-nyentak, kok marah-marah? Wonten anak-anak ngomong nang nggone wong tuane nyentak-nyentak. Lapo wong ibuku ae ngomong nang mbahku ya nyentak-nyentak. Ibuku ngomong nang mbahku ae ya marah-marah. Sing didelok anak ini ku wong tuwane. Jenengan nek kepengin sedo didongakne kali anake, jenengan dongakne wong tuane jenengan. Nak, iki makame mbah. Nak, iki makame mbah. Niki wong tuane ibu pun sedo didongakno. Jenengan benjing sedo, anake pun semerap. Oh, ibu pun sedo, akhire didongakno. Nek temen iki basane no napa ne? No. Didongakno. Didongakno. Ya tengake. Didoakan. Nek terus Kanjeng Nabi irhamu mautakum bis sedekah. Ngapunten jenengan sedekah untuk orang yang sudah meninggal. Ya Allah, saya niat sedekah, saya kirimkan pahalanya untuk orang-orang yang sudah meninggal. Ya Allah, saya berdoa untuk orang-orang yang sudah meninggal. Loh Neng, apakah doa itu nyampe kepada orang yang meninggal? Nyampe. Kula baleni malih, apakah doa sampai kepada orang yang meninggal? Sampai. Nek gak sampai, gak mungkin ono sing jenenge salat jenazah. Ngapunten, tak ceritani. Purun tak ceritani nggih? Ada suatu ketika, ada satu waktu, ngapunten nyuwun tolong dikai jalan. Nggih. Diparingi dalan. Nggih, niku wong penting mangkane longgone nang ndukur. Nek wong gak penting-penting ini ngadeg ae. Kula ceritani, jadi ada seorang kiai masyhur niki penggaweane musafir. Halo.
Aja ricuh dhewe nggih. Wonten Kiai Masyhur ini penggaweannya itu di jalan. Kenapa? Kulo sanjang bahwa doa itu akan sampai. Makanya ketika kita lewat kuburan kan dingengken muni assalamualaikum. Ngoten ta nggih? Assalamualaikum ya ahlal kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Loh, kenapa kok disuruh mengucapkan assalamualaikum? Wonten sahabat tanglet tenggene Kanjeng Nabi. Ngapunten nggih. Aduh, ampun kula mboten konsentrasi. Kenapa kita kok disuruh mengucapkan assalamualaikum? Riyen sahabat tanglet, apakah mereka mendengar jeng Nabi? Hum yastami'un, hal hum yastami'un. Apakah mereka mendengar? Apakah mereka menjawab? Kanjeng Nabi ngomong, ya mereka mendengar dan mereka menjawab. Nek jenengan muni assalamualaikum, mereka menjawab waalaikum salam. Dungakno balik nanggone awak dhewe. Ceritane balik tenggene cerita. Kiai niki wau ternyata Kiai niki wau melakukan perjalanan musafir, perjalanan jauh. Ketika melakukan perjalanan jauh, Kiai niki tidur di dalam mobil. Ternyata mobilnya niki menyandung geronjalan. Apa geronjalan itu? Menyandung jeglongan. Mobilnya Kiai niki wau nyandung jeglongan. Mantun ngoten Kiai yang sedang tidur ini kaget luar biasa, melek. Ketika melek, yang dilihat pertama kali di jendela itu maesan. Tahu maesan? Maesan itu tenger. Hah? Gijeng. Pokoknya kula kepengen gijeng. Kiai niki wau dari jendela melihat gijeng. Kiai niki terbiasa melewati kuburan-kuburan. Tadi muni assalamualaikum ya ahlal kubur. Sehari itu karena dia melakukan perjalanan jauh, sehari bisa bertemu dengan makom itu 3-4 kali. Ketika Kiai niki wau nyawang tenggene cendelo, nyawang ono kijeng, Kiai niki wau langsung refleks. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Mantun ngoten dadak supire jawel Kiai ne. Yai, ngapunten Yai, niku wau kuburan Cina. Terus sopirnya penasaran, apakah kayak gitu itu nyampe Yai? Doanya apakah nyampe? Nyampe. Apakah mereka menjawab Yai salamnya Yai? Jawab. Loh nggih napa Yai? Masa wong Cina jawab? Jawab. Jawabnya pripun? Hayya. Hoe orang salah alamat Makanya doa itu akan sampai kepada orang yang meninggal. Ngoten nggih Bu nggih? Monggo diperbanyak amalan wekdale bulan Rajab, eling-eling dosane dhewe-dhewe. Ngoten nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Eling-eling badan siji dadi susah ati ana dosa nang akhirat dipun siksa. Sakit nggih? Jajal. Eling badan siji dadi susah ati ana dosa nang akhirat dipun siksa. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada sore hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama dalam acara apa ini? Ojo apa itu? Bacaan mugi-mugi sedoyo barokah kabeh ngoten nggih? Kita sudah berusaha, apapun yang kita lakukan mugi-mugi diberkahi kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo doa kafaratul majelis sarang-sarang subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la
illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula, bahasa-bahasa kula sing menawi kirang pas kirang sopan, kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula tutup wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.